ora sah pakan petikah kabeh sedulur. Orang nosek nesu mana mlebu panjang ngene. Oh ya wes. Enggak ada yang marah. Kalau masuk memang gini. Iki ya. Ora perlu bengak-bengok tapi. Iya anakku padha. Andai ngasih seaki dola tata Jawa dumunungi ana segara kang nyata dadi ombake aku namaku mulo ora kandang saben wayah ora ana jawa kang nyata wani sambrono andai ngasih seaki dola tata Jawa dumunungi ana segara kang nyata dadi ombake aku mulon ora kandang saben wayah
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
langgam lara campur sering nyotok Dayanti laras lendro pelok barang kang sayekti kang sanyoto pramiyarsi isi deneng sel Pak lu. iya
Loh, nek orang guyu ki ora payu wis, tenan wis. Nek injes ora mungkin payu wong. Nek aku sinden pageblok dadi kadang payu kadang ora. Yo. Bali. Aja ngono aja ngono. Iki tangane terluka. Nek ora terluka ki ora mung bathuke kok sing terluka. Nek aku ora iso sakit hati, Prek. Ora iso sakit hati aku. Iya. Wis ora? Sembarang ya. Biyen mula sliramu wis tak
ndi ya niat doreokan ora to Cah? Iki kok penggamel ora ono kabeh iki jane do ning ndi? Ya sekali lagi dari Krido Satrio Mojogomundo maupun dari Krido Puspito Jati, ini penggambarnya monggo untuk naik ke atas panggung. Ini masih satu tarian atau sudah? Wes. Ala wong biasane tekan panggung.